kawulane Ratu Gustiku Prabu Nilasani saka Nusa Kambara arep goleki Janaka. Apa luwih paman Pangeran Janaka? Mbah, aku ora idhep ora weruh apa kang dadi kluputane Janaka. Bakune Janaka duweni bojo ayu jenenge Dersanala. Arep ngrebut lawan Dersanala. Padha wae ngrusak pagrayo bedol kayon kang ijo kudunge. Ngrusuhi darbe Elian kuwi mau ora bener. Wah, arep kowe ngarani ora bener, arep kowe ngarani luput aku ora ngurus. Ora edhop ora weruh, malah cara negaraku gagah wong lanang yen bisa nglebut bojone wong liya. Gagah kuwi mau. Setan. Ora ana menungsa sing watake kaya ngono. Aku dinarani menungsa ya syukur, umpamane ora dinarani menungsa ya syukur. Karepmu sak mareming atimu, waton aku bisa ngrebut Dersanala. Janaka perjaya pati, Dersanala dhaup kawan Ratu Gustiku Prabu Nilasani. Oh! Aduh. Cakep. Wah! Wah! Kebarat. Wah. Ngalake dodo. Wah. Dah. Dah. What? Aduh, antep-antemanmu kemarang. Berat. Ah! Aduh. Ah! Spat! Ah! Ya! Atur! Ah! Spat! Aduh. Ah! Ya! Spat! Ah!
Ya! Opa, opa! Yay! Heha, heha, heha! Bos! Bos! Oh! Bat! Bat! Oh! Aduh! Ya! Sandak! Ah! Bat! Bah! Ya! Bat! Oh! Dalanjut! Ya! Atur! Ah! Bah! Bat! Ah! Aduh! Bat! Wah! Ah! Ya! Dodo tampan ono. Hep, hap, hep. Tanda poting kring. Ah! Atur! Duh! Dat! Bah! Aduh! Bah! Balayuh! Mati dhewe aku. Oh, ada. Ada. Ayo, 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 ayo. Kok kene kok. Ada. Kula wonten dawu Gusti. Kula pun saraweteng nggih nyadong dawuh. Jan.
senenge wong keturutan butuh apa nyanding sandang pangan ora kurang awak waras sugih duwit ora kaya sing wis klambi siji kulo dasar areng tekombah udu tembung trimbang lintih uripe wong kaya cakra manggilingan kula paring pangandika Gusti kula pun sarawita nggih ngaturaken sungkem kriyen nggih sungkem kula Gusti gojling prataka glaplis lanak lakune ning pangestune kratu Gustimu tambanono togeg lan kowe Sarawita nggih kula tampi kula pundi sehingga ndadosaken jimat kula tampi kula pundi sehingga ndadosaken jimat niku wonten dawuh napa jenengan nimbali kang abdi kula pun Sarawita kalian Kakang Togok ora tahu-tahu ya Kang jan semromong temen ya Kang semromong tur bombong ta bisane kok sare ngene perang kuwi kewulane Prabu Nilasrani pada semangat dadi anggere nyambut gawene semangat kuwi ya pangarepe ya mesti seneng oh kaya kuwe ya Kang ya iya Togok Dewa Srani kakange Nilasrani kepengin dhaup lawan Dersanala Olabyuh wong wis bojo kok arep direbut apa iya teneng sih lho wong ratu gustine seneng kok kuwi ajane salah kowe jenenge ngrusak pagrayu ngrusui darbe keng liyan bedol kaya nijo godhonge kowe ora main kowe nang kono arep dosa tur arep nampa piwalasing Gusti awit nang alam dunya kowe hukum ana papat nyuwun pangapunten hukum ana papat nggih sepindah hukum kodrat oh hukum kodrat iya kaping kali hukum adat ping 3 niku hukum negara sing pungkasan niku hukum karma lah nek hukum kodrat kuwi mau apa panas sing srengenge terus udan hukum sing kenang diwiradat anggere kepanasan ya kenang payungan kudanen ya kenang mandolan niku hukum sing kena diwiradat angger adat kowe mau kasenian utawa budaya sing diuri-uri ana maning wong kenduren kowe mau ya klebu ngadat arisan RT ya klebu ngadat terus kuda lumping ya klebu ngadat oh adat ya Kang iya wajib diuri-uri ning bisa adat karo sahadat kowe mau gandeng renteng reruntungan ta sahadat kowe mau manembang ngarsaning Gusti linambaran agama kang rinasu nuwun sewu jenengan sabrang jane duwe agama napa mboten agama kuwi apa Gok oh Allah ngagama ora ngerti agama niku mane jenengan niku duweni keyakinan sing maringi rejeki jenengan sinten sing maringi sehat jenengan sinten sing maringi jenengan berkah sinten niku agama contohnya agama Islam bersyukur kali nikmating Gusti la ing sakartum lah jidanakum walahi kafartum minangada bila sadid sapa wonge sing gelem bersyukur karo nikmating sing gawe urip nang kono arep pikantuk kanugrahan ning sing kufur utawa
ora mensyukuri karo nikmating sing gawe urip nang kono arep nambah bendu anu temenan. Kaya ngono nggih. Kaping 3 niku hukum negara. Hukum negara siapa, Kang? Hukum negara kuwi mau. Negara kuwi mau kan duwe undang-undang ta. Angger sapa wonge sing melanggar undang-undang nang kono arep dipidana manut karo pelanggarane manut karo pasale. Umpamane ngrebut bojone liyan kuwi ya jane ya kudune dipidana kudune. Kaya ngono nggih wong enten pasale. Ning angger padadene gelem jajal. Dilala lanange ya gelem, wadone gelem kepriwe jajal. Kuwi nang kono tidak bisa dihindari lho Kang Togok. Awit wong lanang anggere demen wong wadon kuwi mau blobo kumat. Nggih, biasane kaya kuwe. Umpamane ngesuk anake dersana lahir paling ora dewasrani ya kelangan wragat. Angger bisa mlebu sekang Janaka. Janaka. Iya, Raden Janaka. Angger bisa ngrebut nang kono arep diragati, ditransferi per minggune minimal kuwi 350. Ditukokna pit listrik. Per minggu 350 apa cukup? Ya minimal go jajan bocah tok. Biyunge paling ora per minggu utawa seminggu pisan ya 1.500. Ditukokna mobil. Honda Brio, apa Honda Jazz. Terus digawa mengaring plesiran barang. Mengaring kafe Malindo Corner barang iki jajal. Apa ora larang ragate? Oh, larang cara nyong timbang mumet-mumet luwung golet sing kena dilomboni. Lha nggih beda. Wah, ngono derajat kerek. Ya trimane ya gratisan. Gratis benyong ora gelem. Lanjur ing pungkasan hukum karma. Sapa nandur bakal ngunduh, sapa gawe bakal nganggo angger jenengan tandurane apik, undu-undane mesti apik. Ning angger jenengan tandurane elek, was undu-undane jelas elek. Kuwi genan niku kula matur niku amanane. Nanging nggo kewajibaning prajurit kuwi mau madangi weweteng babadi kang rungkut nglebur lakun jalak peninggal kelakon tak gelangsar dening aku ora mati anak Pandhawa aja takon dosa. Walah. Kandhane ngeyel. Piye to? Jara bae lah. Ngomongi manut ya syukur, mamane ngeyel yang anah. Nong-nong sih. Wis jara bae tonton bae. Delengno. Sawangen aku arep salto. Yang ngono dan ora kesel. Ngger kesel turi biasane mandeg dhewek. Ning biasane ngarep mandeg banteri ya ta. Ya iya. Paling nikmat kuwi angger arep mandeg banteri. Nikmat kuwi. Oh! Tone taya gagah. Kaya nu ampu-ampu dhewek apa jar-jare ya. Ya kowe mau tata harta wanita wis merusak segalanya to. Wong angger kuat cobane Gusti siji tahta loro harta telu wanita. Kowe niscaya uripe arep ketrima. Tahta sapa wong ora pengen kelungguhan. Wong ndek kelungguhan kuwi diajeni karo liyane. Kuwi dadi patih kepengin dadi pengarep. Wis ana bae kaya kuwi to. Umum kuwi. Ya berarti kan kepengin berkembang. Apik kuwi. Lho iya. Ping pindho harta, ning golek harta ya bisa harta sing halal. Harta haram nang kono arep miwalati, ora kepenak dilalah dipangan ya ora kepenak. Dilalah angger disimpen yantung bae dilalah ta. Sing dari dhewek wanita. Wong angger iki gandrung ora peduli mledho sing gunung. Pikirna temen lah. Gandrung yang ngono ora yang ngono wis. Tonton bae, Kang. Ya wis, manut tonton bae. Tonton bae. Tonton karo nyawang sinden randa. Mandan fresh. Randane Mengko to lho.
Kuwi randa nunut yang kula. Ya wong salah kepengin glewehi randa. Ayo maju. Anak-anak Pandhawa kene. Oh. Ya. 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 Ayo ngantuk. Atur. Cepet. Ayo. Oh. Hey. Parat. Sandang telingaku. Bablas. Hajar. Put. Aduh. Pasang kuda-kuda. Ayo. Ah! Put! Oh. Ah! Put! Ah! Mere keparat Anoman. Mapan Purna Tuai. Mung ari gedhe olehno sapa leno marganing celaka bagus. Kelakon rica-rica dening aku keparat kanggo dorongan. Rica-rica ketek ngombene kawa-kawa. Candak. Ah! Ah! Melompat. Hop. Ah. Cakilan. Ayo njol. Men kaya ebek caruban.
Wah! Ya! Wah! Aduh! Ya! Keparat bedul wujuding wit-witan. Ayo. What? Dah! Bah! Bah! Dah! Pecat! Bah! Biar! Bah! Dor, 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 dor! Bah! Hey! Tokok! Rito! Kula paring mangandika Gusti. Rasaksa gura rupa kagiri-giri kenyolera prabata abang kawula karemanguing mungsuh bubar tangkar kaya lembing ketamparing tembalik pindane bendong perang ketrajang banjir bandang kok kawula saka negara Nusa Kambara mungsuh Anoman lan sakwadya balane negara Ngamarta. Kula pun matur jane Gusti. Amun dipun lajengaken ini Ora kok arep abot yo enteng-enteng yo abot. Yen to saguh yo durung karuan. Selak mengko-mengkone ora prayoga. Wis mong kari kedhing olehna sapa lena marganing cilaka. Ana tetembungan daging tak go balong, balong tak go daging. Sirah tak go sikil, sikil tak go sirah kok. Yo, ya. Singo barong kok. Ayo kau. Yen pengarepe dudu aku bubar kok. bubar. Mergane saking ngambuin jenengan sih. Yo, sawangen kok. Sawangen kok. Ya. Ujar-ujare sangar dewek apa ya, Kang? Patutek. Bagus dewek ujar-ujare mbok. Gogo apa yo?